Salam sehat, ketemu maneh ambek aku Dr. Widya, dokter spesialis penyakit dalam saka Rumah Sakit Bethesda Wonosari. Matur nuwun dene panjenengan isih kersa mirsani videoku. Dino iki aku arep cerita tentang kolonoskopi. Kolonoskopi iku apa? Kolonoskopi iku prosedur medis ya, nggo ndelok organ jero nganggo alat khusus kaya selang diametere 1,5 cm. Diametere ora padha karo sing endoskopi saluran makan bagian atas. Apa indikasine endoskopi? Dadi wong kudu endoskopi iku nek keluhane umpamane nomor 1 mencret luwih teko 2 minggu, nomor 2 buang air besar ono getihe, nomor 3 lara weteng utawa ora nyaman ning weteng, terus dibarengi kebiasaan buang air besar sing ora kaya biasae, umpamane bedegelen. Nomor 4, nggo mesthekne dugaan massa tumor pas diperiksa lewat X-ray atau ronsen. Terus gawe motong polip usus. Nek terapi sakliyane polip usus ya mendekne pendarahan kolon ya iso. Apa sing didelok ning nggone kolonoskopi? Yaiku iso nonton hemoroid, luka iritasi, peradangan iso, polip iso ndelok, kanker, benda asing lan liyane. Cara kerjane endoskopi iku poso 6 nganti 8 jam. Diaturi diet lunak, terus banyu putih sing akeh ya. Bengine urus-urus, nek perlu isuke ya diurus-urus ben ususe resik. Untuk palsu kacamata perhiasan logam ya dicopot. Sak banjure disuntik ben santai pasien. Pasien diaturi mlumah miring samping utawa nang ngarep tapi dengkuli sendeku nempel ning dodo. Pas selange mlebu. Nek selange mau dilebokke nganti tekan usus, banjur tekan usus disebul ben kolone mau ngembang. Nah, lek pas ngembang hati-hati iso kram, tapi iso ilang pas ambekane diaturi ambegan dawa. Nek wis tekan bukaan usus cilik, selang mau ditarik alon-alon karo nyawang kiwa tengen, iso karo biopsi, iso karo ngangkat tumor, karo jaringan sing aneh-aneh iso diangkat. Suwene kolonoskopi ku 30 nganti 60. Lek wis bar kolonoskopi yo diaturi ngasuh dhisik 1 sampai 2 jam. Jadi sejam 2 jam ngasuh. Aja lali dikancani keluarga, mergo pengaruh obat bius iku nganti 24 jam. Komplikasine apa? Komplikasine jane aman, tapi iso kembung utawa kram bar di kolonoskopi, tapi jane ilang dhewe. Nomor 2 iso reaksi alergi obat sedasi, tapi biasanya wis ana riwayat alergi obat sadurunge. Nomor 3 ngetokne getih pas tindakan biopsi utawa ngangkat polip. Tapi iki orang bebayani iso ndang diobati. Nomor 4 lagi iso suwek, tapi biasanya sing kasus megakolon utawa usus sing berat. Tapi aja kuwatir, biasanya nek wis konangan radang usus sing abot ndang ditarik, ora dibajutke kolonoskopi. Aku dhewe ora tahu nganti suwek ususe. Kapan dibaleni? Dibaleni kolonoskopi. Nek hasilnya mau ora nemu apa-apa, iku iso dibaleni 5 nganti 10 tahun nek ana kecurigaan kanker. Tapi iso dibaleni luwih cepet nek ana kondisi kaya ngene, umpamane ana sisa tinja sing ngaling-alingi pandangan pas diperiksa kolonoskopi dadi ora ketok apa-apa. Sing keloro polipe luwih saka 1, lha iki resiko kanker. Sing ketelu diametere polip iku gedhe luwih teko 1 cm. Nomor 4 polip sing kaya sifate kanker iku kudu dibaleni maneh. Cukup semene videoku, muga-muga videoku iki migunani kagem panjenengan sing mresani. Salam sehat, sampai ketemu.